Kancan ya Bu. Ngene Mas. Badhe nyawer malih barene Banjos. Sakemane si gede kae jan. Duit kok lurus-lurus banget nang kene ya Mas Toko. Temenan kok. Ya ora kanggo gawe jan. Ya kanggo si kanggo ning ngger karo kesenian koyo eman banget. Eman. Muga-muga sing berkah ya Gus. Amin jero. Jare wong kan sering sedekah kuwi ibarat sumur sering ditimba insyaallah banyune tambah bening amin Allahumma. Amin. Rezeki yang sering go sedekah insyaallah tambah berkah amin Allahumma. Amin. Doang aku sing padaraku. Nggih, pokoke sedaya mawon wabil khusus kagem keluarga besaripun Ramataryo sekeluarga moga-moga rezekine sing lancar sing Amin. berkah awake ya sing Jagung manis tambah sukses. Amin. Nggih. Marwan. Siap. Ngomong wis ngomong. Beres. Tenang. Iya, siap. Arep iya tuli ora nambani Ibu. Mangkate maning tanggal pira sih? 20 Tanggal ndi? tambah gemelan. Oh, terus Kampungnya tambah mbok lebune. terus tanggal pira maning? Tanggal pira maning 25. Nang ndi? Nembak maning gemelan. Modelnya ngomong gak kirim waktu ya jangan cuek saja ya. Ya, mangkat maning tanggal Jatiroto 17. Terus tanggal pira maning? Tanggal 28. Tanggal ring Nang Krempang Pasir, Adipala, Cilacap. sangat ligure Sangat itu Pakura. nang Pakuren. Dan sing 30 ya luar biasa banget. Yo gawe son iki wis son wis rame kok. Iya. Ngesu karo nganggo son Ramayana kan Jawa Timur kuwi. Sing rumah wingi nang Ramayana. Ngeri. Jawa Timur apa sih? Sanes Agusari. Oh, Ramayana ya. Lah niku grupe Ramayana. Ramayana Soalnya saking Argosari tapi kualitasnya mungkin sing atus Jawa Timur. Kepriwe sih? Ya puri Kak. Dan iki temenan Mas gabung. Dangdut Ramayana, Mbok. Soalnya Oh, Ramayana. dangdute Ramayana kok Heeh. dipikak karo son Son Ramayana. Ramayana, saking Jadi Ramayana Agus. Jawa Timur temenan. Asal Ramayana Jawa Timur temenan. Ya mbok tumbase nang Jawa Timur. Tumbasnya nang Jawa Timur. Oh, tuh bahasnya nang Jawa Timur. Ini yang aneh keliru penampak temenan jago. Asalnya nu ana bintang tamu kae apa? Prigel iki tanggal 30. Iya, kembaranku. Memberku yang manjar prigel sang gawe mampir meng Ramayana. Ramayana nih aku. Oh, Ramayana Argosari. Ya dulu. Ya api malah tambah seru. Ya iya lah. Oh, Ramayana Jawa Timur kayaknya ya 5 cak mempresone ya. Oleh. Tawase operatorku mandan cek Ramayana Argosari. Ya Tapi sound sistemnya nggih jelas nih. Ya kena jos. Asal regane larang ya mesti jos. Nggih. Yo sewane larang kok. Larang. Kira sewane. Kartengah. Oh, yang member ya urut wes teman. Ya moga-moga waras selamat terang nggih para. Amin. Mangga niku anu langkah tontonan nggih sami ditonton nggih para sedherek. Nggih. Yang jauh merapat. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Iya, ayo lagi. Pesan di saya di kos kita. Mas Adi. Nggih.
Sampun, posen, monggo. Ya apa mali tawane Gus. Kapan, Gus? Wis